Jelangkeni rasa ngarepati lampah nyalon ginarepek sangya para byada monggo purwakaning kondo ambosro marwata siwi om ning sangganing para pembejo matur kencarita medhi medhek jaman purwa puniki tanedya hamulai ngurup mung sumangga denya medhek palubi opek-opek nyuapikul wari opek geni sang wamawa
kakang lembar padine ngragil Wasana Mugi Rahayu kang sami pinangya Kalungkur laguning lekas lukita linuting kidung katungkat terngomong memangun mana rahayu aywana temangolong kumolong mana dukara karnan karono pangapus Gusti Wangsal disembut Ilahik Ringdang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana-sana sirawung langit milapa Estu masil stantur lampahing Buddha jirantur tutur katula tetela tulat mrih telading paradya Pinarsita upama paraming negara karantya diantuni ing jaman purwa Wini sudha trah kang dinama dama pinardi tameng nelata mangya tekat wasananing gupita tanduping pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murweng kata Anggih menapa ta ingkang ginelar klenggan punika umum pun mestani ringgit saiki tembung ringgit asal mula anggitanan giri kelanturing tembung ringgit sejatiku wayang wewayanganing menungsa sawetahipun ya lair ya batin ingkang kinaya pralambang sayekti babaraning ringgit utawa wayang amung gambarke lakuning manungsa sawetahipun ora mokal wayang digawe beda-beda maratandani menawa watake manungsa uga beda-beda keparenging para pujangga para winasis ingkang sampun ing pana ing pawawas kinarya murwakaning ringgit mujangga piranti siji wujuding kelir sayekti kelir nggambarke jagating manungsa jagating sato titahe widiwasa kanggo yakaton lamun gedebok nggambarke bantala Blincong sejatiku nggambarke damaring jagat Surya Candra Myang Kartika. Dene keprak lan cempala nggambarke keketeking jantung. Rasa pangrasa dene kothak sayekti wonten werni kalih. Kothak wayang kothak wadhahing manungsa. Dene kothak
Padahing manungsa sayekti lamun to manungsa wis manjing kothak ora bisa bali, ora bisa digunakake meneh. Beda lamun to kothak wadahing wayang. Senajan to sak mangke wayang wis manjing kothak bisa bali lan bisa digunakake meneh lamun ana sing ngundang. Keparinging para pujangga ingkang sampun lebda ing pitutur niwah pana ing pawawas ingkang kinarya nindakaken inggit dipun wastani dalang wonten ingkang negesaken ngudal piwulang ana ingkang negesaken ngudal-udal barang kang wis ilang kelanturing tembung ana sing negeske kadal karo walang. Nanging sejatine maknane dalang yaiku nganglang bawah sangune wedha piwulang iku tegese dalang. Dene wernane dalang siji dalang kandha bana, loro dalang ngungrungan, telu dalang tumiyung tanpa rambatan. Dene tegese dalang tumiyung tanpa rambatan mboya ana pancer dalang Rama lan Ibu nanging bisa ngringgit. Dalang kandha bana saka pancer bapa turun tani saka ibu pancer dalang iku diarani dalang kandha bana. Dene dalang ngungrungan saka bapa pancer dalang saka ibu pancer dalang. Dening tataraning ilmu dalang ana patang perkara siji dalang wikalpa. Loro dalang wiguna, telu dalang purba wisesa, papat dalang sejati. Mila diarani dalang wikalpa yaiku dalang kang lagya wani mayang, aja diarep lakone arep runtut. Sing baku wani mayang, senengane tiru-tiru bapa gurune iku dalang wikalpa. Dene dalang miguna, dalang kang wis bisa naleni atine penonton. Yen lakone susah penontone melu susah. Yen lakone seneng sing nonton melu surak-surak. Nanging wonten kuciwanipun lan ora cate. Teka nek ora dibagekke nesu. Suguhane ora cocok nyemoni. Sindene ora ayu, lemayang semplah. Niku dalang wiguna. Dene kang angka dalang purba wasesa. Dalang kang wis netepi kewajiban. Diupahi sithik ora kelingan, diupahi akeh ora kelingan. Sing baku netepi darmaning dalang, netepi kewajiban. Dene kang pungkasan dalang sejati. Dalang lamun wis dawuh ngringgit sedalu natas ora ketang sak kuku ireng mesti ana tembung pitutur jati kang tumuju ana ing panembah jati iku dalang sejati kena kanggo pitakonan tangga tepar anak putu upamane wong arep ngijabke putra dinten sing prayogi menika menapa dalang kedah saged mangsuli mula dalang sinebat kerening ratu amarga yen ora pinuju kanggo klesetan kesampar kesandung ora ana wong prisa menawa iku sejati manungsa kang wis buntas kawruh lahir lan batine nanging yen pinuju kanggo disubya-subya kaya ratu senajan to sing rawuh iku prayagan kang luwih dhuwur derajat pangkate luwih akeh bondo dunyane nanging yen pinuju kanggo dalang kaya ratu. Pinunggil semanten candraning sangya para dalang miwaringgit keparenging para pujangga kang kinarya purwakaning carita riklengan punika lah menika warnanira gelaring nagari ing Wirata. Senajan to
negari alit nanging negari Wirata sayekti negari ingkang kaloka ing jagat tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi awit kelenggan punika nuju ngancik jaman kencana kadana ingkang nungkul datan sarana linawan bondo yuga mung gandrung kapiluyu dhateng pepaning kautaman awit ingkang ngrenggani nagari Wirata sayekti Nalendra mustikaning jagat bebasan inggil datan wonten ingkang ngungkul-ungkuli andhat datan wonten ingkang ngasuraken prabawane Sang Nata dumugi siak siem Tanjung Pura Ngawalit Tablo Suket lujari sajuga ditenes pati manis Sang Nata ngawontenaken siniwakan agung mungging singgil Belatarata lenggah dampar kencana linemek kasur gabut pramedari sinebaran wangi-wangi Herma Warganda Wida pinaringan lisah jebat kasturi kongas gandari Romangabar dumugi panguraan Jawi sirna kamanusaning Sang Nata panyayah Bathara Kwera mangeja wantah jumeneng Nalendra tenagari Wirata paugeranipun guna gunem gunawan guna buntas kawruh lahir lan batin ngelmi agal miwah halus gunem sayekti saged ngracik basa nata ukara gunawan saderengipun tumindak kedaden penggalih langkung rumiyin ora mokal saged hamengku hamengkoni swasana Sang Nata sinten dasa namanira Sang Nata dasa 10 nama aran Sri Ratu Narapati wis mestani jejuluknya den punjeni den kunceni den gedhongi sedane den dadahaken Nalendra Wirata kepareng jejuluk Prabu Matswapati ya Prabu Matswanata ya Prabu Durgandana Nalendra ketemu Candra Candraning Ratu Dandang Asipat Jangga Kuntala Manik janget lega pinusul sari ageng perbawane jumeneng Ndra tenagari ing Wirata kawistara pembeng Sungkama candraning kaya Badra Irawan Badra eraning rembulan Irawan kaya bulan kaling-kalingan mega rem-reming driya katawengan binawur Sang Hyang Wisesa kawekas kawaspadaning cipta wit lan beting bangsa titah Yaka tandha pamayanganing Jawata Suruh Limut kabyadaning rujit dadya muhung lumimbak purbaning Sang Hyang Hantaya ingkang kinarya mecah srening swasana swanipun kadang taruruh kembar kemanikan kekasih Raden Rupa Kinca miwah Raden Kincaka Rupa Raden Kincaka Rupa Sumambu Pungkur putra Wirata kekasih Raden Utara parandene rep sedhem permanem dan lo kang nyabawa keron datane Mbah Maruta datal lumampah ingkang kapiyarsa mungsara ring abdi dalem kriya gemblak gending tiyang kemasan ingkang sami nambut karya pating caring klong pating caring pringganti Mandaraga Sang Hyang Pratangga Pati wis panjenengakasa titiwan Sang Nata keparegasine muga garbek sangganing para kadang sentana para bocah para ati dalem para bocah para Gusti Joko paloro-loro tanggung-tanggung banyak dalang sawunggaling Hardewalika kinebutan Narimanyura pusaka tambur slumpret wis kalantaka mangambal-ambal saya ngangsek sanggaring para kadang sentana kanca maju ayo kanca maju ayo kanca dodok Sang Nata kepareng negasine waka kanca ayo kanca maju jalek clor Jagur
tumonten rengganing Prabata para dewa yang para sekabiat mulat indah ngerti mangkung roman batin iya bawe semoga mawon aras lan sembahipun kabeh berisang murni sahanan ingkang wikanan si ing dasi Tuhan sembah liring ulut kapur berisang murepeng rat sahanan ingkang wikanang si ing tasih maweh buku
jawiku maksih ring gelat dan kanang jwengkum dan kanang jwengkum risang nayakane ngerat syuting ngeratku tamahan manggung emar nugroho reh siswata sukoto harap sidem prabawane jroning pasewakan tanono sebawane kang samya marasowan kang kabyarasa amung swaraning abdi kriya gemblak gending miyang kemasan ingkang samya nambut karya saya emimbui asri sening swasana Sri Nalendra nang ngandika Sri Bupati Ewang Sukmana mangdilinuwe hong sekaring bawana langgeng. Muga-muga Bathara paring pengayuman marang panjenenganing sun lan kawula sakukuban negara ing Wirata. Mengkono kadangipun Kakang Dimas Kincaka Rupa saksunggang napas asatriwi kawistara sawetara sowanmu ana negara Wirata pun Kakang ngaturke pambagya Raharja sowanmu ana ngersane panjenenganing sun Dimas Rupa Kincaka Rupa dahat kasuwun dumirami sabdanipun Koko Prabu Mentah Rayi Paduka
rupa kinca rumaos kumejut kumiti rawuh maras nuwun sewu Koko Prabu saderengipun Koko Prabu lenggah sirwaka rai rupa kinca miwah kinca rupa sampun kepareng beber wonten Tinggil Binatarata ingkang kula anti-anti sabdanipun Koko Prabu Matswapati dene kepareng Koko Prabu mundhut preksa swanipun rai dalem nampi pangestu dalem Koko Prabu sinembuh pengayemaning Hyang Widiwasa swanipun ingkang rayi rupa kinca mboten magi sambikala kepareng ingkang rayi nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandaping pepodo mawantu-wantu banget panarimanipun Kakang Dimas rupa kinca pangestunipun Kakang tumrapa marang sira kula pundi pindha jimat teguhan kayanan kula apa dene kincaka rupa padha kaijo nuwun pangestunipun Koko Prabu Rai Paduka mboten magi sambikala kepareng kula nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk ya Dimas kincaka rupa lan ora bakal kesamaran putraku Utara prayogakna sowanmu ana ngersane wong atuwa sira ngestuaken dawuh Kanjeng Rama Diwaji keparenga putra dalem Utara nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandaping pepodo ya Utara ndak tampa pangestune wong atuwa sira tumrapa marang sira kula pundi pindha jimat bali marang kadangipun Kakang Dimas rupa kincaka rupa mundur pangandika dalem Koko Prabu Matswapati glarapan kelenggane kita timbali ana ngersanipun Kakang bawanipun Rai Paduka kelenggan menika kekalih Hakarja sowan ngersa dalem Koko Prabu pindha Cinacak Brajala jajanipun Rai Paduka menapa to ingkang dadosken petenging swasana kepareng Rai Paduka sumedya nganglungken jangga nilingken asmara mugi saged trewaca nami sadganipun Koko Prabu pepunden kula kadangipun Kakang Dimas pun Kakang ora bisa nggambarke sepira to setya bektimu ana negara ing Wirata mula jeneng kadangku sakarone tak timbali kang pantes ingsun jak rembugan amarga dina iki ana paribasan suduk gunting tatu loro mula Dimas tak keparengake mingset sowanmu murih mengko aja nganti tumpang suh jeneng para nampa sabdanipun Kakang Purwa gatining carita latri puniki sayekti tanedya atur piwulan amung suka caos palupi Dimas rupa kinca lan kincaka rupa ingsun sumedya mbabar Tinggil Binatarata amarga ora loro telu kadangipun Kakang kang bisa tak jak angembat apitung ngejum gumbala ruwet negara Wirata kejabaya mung jeneng para kang wis tak andharke ana paribasan suduk gunting tatu loro amarga Dimas pun Kakang sumedya mundhut preksa marang jeneng para Dimas dina kang kepungkur Dimas iku ngger wujude pasar anyar kang mapan ana ing alun-alun negara ing Wirata pun Kakang nedha nrima banget marang lekase si Adi amarga ing kono
dumadine pasar anyar kang dumunung ning ana ing alun-alun negara ing Wirata bisa dadi kawigaten para kadang raja mancanegara lan para kawula sakukuban negara ing Wirata padha gumbira merga kawula negara ing Wirata bisa ngawuningani dhewe edene dening jagat Wirata kang kawistara edi lan peni tontonan werna-werna pun kakang wis ngawuningani dhewe pertanda negara Wirata sak kawulane iku ora bakal ninggake jati dirine dhewe-dhewe. Iya. Nanging Dimas bareng pun kakang gepok aturmu kang angka loro sakbadane gelar pasar anyar bakal nganake adon-adon. Coba aku ndak takon adon-adon iku sing didu ki apa? Kepareng matur sewu lepat yun gunging pangaksama. Iya Dimas. Pramila rayi dalem mriku kula semanten matur ngrasa dalem Koko Prabu sak badanipun inggih rayi gelar pekeninggal wonten alun-alun negari Wirata rumaos bombong manah kula amargi para kula negari ing Wirata sami suka basuki ngawunani gelaring pekeninggal. Iya dening kang atur kula ingkang angka kalih panuwun kula menika sumedya ngawontenaken adon-adon ingkang kula ben menika werni-werni saking satu lan akhir tembinipun ingkang kula ben menika mboten namung satu nanging jalmu menungso upaminipun satu ingkang kula ben menika kewan cilik-cilik gegermet kang mawa wisa kula ben satu ingkang radi ageng kula ben upaminipun banteng kalian banteng kebu kalian kebu simo kalian simo menika kula ben dene ingkang pungkasan nggih menika adon-adon jalma manungsa gampilipun kula ndapuk jago saking Kanoman miwah Kasepuhan ingkang kula wastani jago Kasepuhan inggih nagari Wirata Kaneman saking kepatian Kencakapura inggih Rai Paduka ingkang simedya ngawontenaken adon-adon jalma manungsa menika. Jagat Dewa Bathara. Rupa kenca pun kakang ora bakal maido setya bektimu negara Wirata kepara bebeteng Wirata ki anggere wis dimasak karone klayan Dimas Rajamala wis ora ana kang pilih tanding. Malah dina utawa sasi kapungkur negara Wirata kunggahan Nalendra saka Trigarta bisa mundur kelarasan merga saka pakal Tinesiadi sakarone nanging bareng gepok adon-adon jalma menungsa gelarapan atiku merga ngene ya Dimas dumadya gumaring jagat siji dalan pati loro jodoh telu wayu papat lumaku ning kodrat iku muhung pangwasane Hyang Widiwasa manungsa bisane mung ngreka lan jangka nanging pesthi muhung pangwasane Hyang Widi yen ngono Dimas Rupakenca bakal ngungaske kaprawiranmu mongko tak kandhani ya Dimas dumadya gularing jagat ku ora ana barang kang langgeng sak dhuwuring langit isih ana sing ngungkuli sak wetan-wetan isih ana sing luwih wetan. Semono uga wong pinter, ana kang ngumpuli pintere. Sinajan to digdaya, mesti ana sing luwih digdaya. Mula sak dhuwuring langit iki mesti ana langit meneh bebasane. Mula nek iso enggal jabelen nggonmu bakal nganake adon-adon. Waduh, Koko Prabu. Pawartos ingkang sampun dumadi wonten ing Wirata menika sampun jinawara dhateng para kawula lan para Nalendra Mancanegari. Pramila upaminipun ingkang rayi hakarya nglorot anggen kula badhe damel
aben jago saking Kaneman mengsah kasepuhan nyuwun sewu kula mboten saged nglampahi dadi ora bisa tak jabel Dimas mboten amargi kula nggadahi paugeran yen to mangke adol-adol jalma menungso menika dados teges negari Wirata menika mangke akhir tembe dados mustikaning jagat para kadang sentana miyang para kawula tentunipun kaloko jagat nek ngono kadang sentana Wirata ora kena disepelekke digdaya kabeh lah menika pengangkah kula mekaten menika rak ngluhur asma dalem Koko Prabu pramila yen dinten menika inggih rai supados nglorot anggen kula miwarakaken ben manungsa kula mboten sagah ingkang baken Koko Prabu minangkani menapa mboten pangaos tunggal menika Koko Prabu Matswapati yen to sinuwun menika lenggah siniwaka Nalendra yen to lenggah siniwaka yen ngandika menika pindhanipun dewa mangejawantah pramila pareng mboten kepareng jago Kaneman mengsah jago kasepuhan kedah dados Koko Prabu leng-lenging driya mangungkung gandhuang rimang yayalena tanandang kanin lamun tan tulusa mengkundyah utama sang nata muda wuwuse angrepot jagat Bathara rupa kenca kula Koko Prabu aturmu kang pungkasan kaya Ciraca Brajolunge dadaripun Kakang tak kandhani ya rupa kenca sejatine Srajanta ora matur kanthi margata cetha wela-wela pun Kakang wis mangerti saka jaiting netra lekering wedanamu ndapuk kasepuhan mungsuh Kanoman tak kandhani pun Kakang wis utusan putramu Haryaseta ngupadi jago kasepuhan tilingna karnamu rupa kenca upamane Seta putraku nganti dina iki paribasan Sang Hyang Pratanggapati mangrangsang akasa Seta ora sowan pun Kakang dhewe kang dadi jagoning kasepuhan Sabda Pendhita Ratu Koko Prabu iku sing tak tuhoni yen mekaten kepareng ingkang rai kekalih nyuwun pamungdal jawi sumekta wonten madyaning alun-alun kula badhe nganti-anti biyuh kula Haryaseta ingkang ngupadi sawuk kinarya nandingi kridhanipun jago saking Kanoman iya rupa kenca semanten ugi kula nyuwun pamit Koko Prabu sumedya nyamektakaken wonten madyaning alun-alun rupa kenca rupa kebat mangkat samektakno madyaning alun-alun
bat kaya kilat kesit pindho lampahing tatit satriya kekalih radya-rupa kinca-kincaka rupa gingak merwata suta bebasanipun satriya kekalih medal saking setinggil Biratarata sumedya manjing madaling alun-alun Prabu Matswapati mespadaken ingkang rai kekalih den pandeng ngantos mindeng-mindeng sak telasing pandulu jroning pengangkah nyuwun klayan Hyang Widiwasa mugi lekasipun Harya Seta Ngupati Jago Bathara ngudaneni kacarita ngantos mingset palengganira Prabu Matswapati horeg sangganing para kadang sentana ingkang hamur wakani horeg ora kaya-kaya swanipun Raden Harya Seta nganti satriya gagah pideksa godhek wok simbar jojo ora mokal dados kencing kadang sentana katetangi emenging tias marang Risanggarya rimang sang pekik kapiyatan kum rentenging tias paran boyo wekasanyo tanono liyan kang kaesti jagat Dewa Bathara yen ora sisih pandulure wong atuwa sira kang nembe sowan putraku Harya Seta padha kanthi harja ngulup sowan mara negara ing Wirata nuwun pangestu dalem Kanjeng Rama Diwaji swanipun ingkang putra Harya Seta mboten mangke sambikala kepareng ingkang putra nyaosaken sembah pangabekti mugi kunjuk ya ndak tampa pangestuku tampanana kula Seta kula pundi pindha jimat Kanjeng Rama Diwaji ya Seta nduk persasat bebasan ngenteni kumambanging Sela Kresna sileming baita gabis pun Rama nganti-anti sowanmu dina kang kepungkur sira ndak utus Ngupati Jago
supaya nandingi kredaning jago Kanoman. Piye Seta? Entuk gawe. Nduk. Kepareng matur Kanjeng Rama Diwaji. Ya, gampilipun putra dalem Harya Seta. Honcat saking nagari ing Wirata ngupadi sawung. Kula sampun saged manggihaken salah setunggaling sawung ingkang dinten menika kula kanthi sowan ngersa dalem Kanjeng Rama. Jenenge sapa? Kula aturi ndangu piyambak mangke mendak wonten bebasan lidah sinambung. Ya Seta. Kowe bocah kang dikanthi anakku Seta. Padha kanthi raharja sewanmu ana negara ing Wirata. Edian. Arep wangsulan karo aku mbekos nganti bumine horeg. Nganti kendhitku mlotrok. Kowe matura kowe kuwi bocah saka ngendi? Lan kowe jenengmu sapa? Wah, kowe takon karo aku, Matswati sesembahku. Yo, yen kowe takon karo aku Jagala Bilowo. Jagala Bilowo. Yo, kowe iki bocah saka ngendi? Aku bocah saka ngalas Kukuban negara ing Wirata. Saka alas Gedangean. Alas Gedangean. Yo. Nitik sandangamu kaya kowe bocah alasan. Ya wis ben. Mergo aku pancen saka ngalas. Aku iki anake Bapa Jagalawalakat. Anake Jagalawalakat. Pakaryanmu apa? Aku tukang bereksatu. Mula aku katelah Jagal Bilowo. Oh, dadi pakaryanmu bereksatu katelah Jagala Bilowo. Bilowo, bobo. Kowe wis ngerti sing tak karepke. Dina kang kepungkur pinanggya kalayan Seta. Matswati sesembahku. Dina kang kepungkur aku pinanggya karo Seta sesembahku. Aku supaya dadi jagoning Kanoman. Apa bener negara Wirata ana adorat jago Kanoman mungsuh jago kasepuhan. Iya bisa pancen mengkono. Kowe saguh dadi jagoning kasepuhan. Sadurunge aku saguh, coba aku tak takon. Lamun to aku mengko saguh lan wani nandingi kredaning jago Kanoman. Apa kira-kira iki wujude ngabutuhan kok ana adon-adon antarane jago Kanoman lan jago Kanoman lan kasepuhan. Oh, Bilowo, opo tak kandhani. Adon-adon jago Kanoman mungsuh jago kasepuhan iki kok ingsun ora bakal nganake ngabutuhan. Sak ngertiku negara Wirata wis ora ana kemula cilik saka kutha nganti tekan desa ora ana kang demen ngabutuhan. Negara Wirata wis ora ana. Nanging kenang opo? Lah kok ana adon-adon jago Kanoman lan jago kasepuhan. Yen seranane aku wani nandingi yen mung kanggo topeng reges ngabutuhan aku ora butuh dadi jagoning kasepuhan. Oh Bilowo, opo tak kandhani. Dene Wirata ana lelakon adon-adon jago Kanoman mungsuh jago kasepuhan iku pakartine Dimas rupa kinca-kinca rupa ing pengangkah. Lamun to jago kasepuhan iku kalah, mesti bakal jongkeng kawibawanku negara ing Wirata. Mula tak suwun kowe saguh dadi jagoning kasepuhan. Iki dudu sarana ngabutuhan Bilowo. Yen mengkono aku saguh. Kowe saguh dadi jagoning kasepuhan. Aku saguh. Bagus. Banjur kapan nggonmu bakal tangkah ora madaring Panca Surabaka?
Sesuk ngenteni opo saiki ngenteni opo kepareng aku njaluk pamit munggah glanggang payudan. Oh Bilawa iya. Muga-muga lekas kang kowe mengkono iku gawe kandelku mandeling tekadmu. Muga-muga Bathara paring pengayoman marang kowe. Senajan putra dalem Harya Seta nyuwun pamit badhe nglarapaken Bilawa minggah glanggang payudan wonten ngersanipun pamit kinca Kurupa. Iya Seta sing ati-ati. Aja nganti duga lan prayoga ditinggal lelungsen tak bakal muga-muga lebda ing karna. Kembang condong mekar sore potong royong Aja Bilawa aja tak sikara aku Bilawa aku luput apa lah kok tak junjung arep tak sikara Bilawa. Wah aja kaduk Bilawa penampa Matswapati sesembahku. Aku junjung kowe kuwi aku ora arep niat gawe cilakamu. Lah kok dijunjung? Ya iki wujude Bilawa nyembah karo ratu Gustine. Oh ngono to. Mamane iki rak ya omong ngono. Dadi ora geragapan atiku. Dadi aku tak junjung ki wujude kowe nyembah karo ratu Gustine. Yo Matswapati sesembahku. Kok beda karo aku? Ya syukur. Pancen carane Bilawa nyembah karo pepundhene nganggo carane dhewe. Ya pancen ya bener kaya ngono kuwi. bener. Sak badane aku tak junjung, aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Wis padakno saka sikil nganti pucuking rambutku wis padakno nggonku ngadeg iki jejeg apa doyong. Upama doyong besdekno kalah. Nek jejeg besdekno menang. Nek nggonku ngadeg iku jejeg mesti menang nanging yen doyong kalah kowe enggal minggato sak keluargamu. Oh Bilawa ndadekno pangertimu. Bareng tak wis padake saka pucuking rambut nganti tekan sikilmu nggonmu ngadeg jejeg ora doyong. Tenan. Iya, wah yen ngono pujekno aku menang. Menoak. Raden Harya Seta nganti jagal Bilawa minggah glanggang payudan wonten madyaning alun-alun nagari ing Wirata. Kedhep Tesmak Prabu Matswapati mes padhaken jagal Bilawa cat saking stinggil jroning pengangkah. Raden Harya Seta nganti Bilawa sageta anandingi kridanipun sawong saking Kanoman. Ora mokal Prabu Matswapati dupi wis padhakaken Bilawa cat ngantos telasing pandulu sigra kondra gedhaton. Minggah sanggar pamujan memitos ing Bathara mugi sageta Bilawa saged tumpang jayane. Ora mokal Kundurnya Sang Nata tumurun saking dampar kencana. Ginarebeg sangganing Kurati dalem para bocah
Para Gusti Joko paloro-loro kilebutan lare manyura pating glebiar rengganing busana sigra ngampit gamparan gading bungkul kencana ampianipun pihak ngarsa tutup samir jlok kirun saking Mandrawa yayah panten binayang kari